penyanyi iki laporan kan Jawa Rian toh. Wah, bubar gae. Iki ora kondusif ngene terus tambahlah 3 lagu terus kesepakatan jam 5 kok iki bubar ra trimo lah intine. Wis iki sing carane iki sing arep nglindungi anu walaupun ditantang ya wani ini kan tetap salah mereka. Royok lah itu langsung. Enggak ada perlawanan. Musik juga enggak ada yang anu cuman sendiri. Wong dikeprok kan ngarep panggone pun ambruk kan niku videone. Nggih, popo ambruk dideke mleh dibetom itu poprok mleh niku sing kedua sing wis ngeten niku pun bar posisi bar ambruk niku. Kok nganteni ngasih melu ngepruki barang iki lho banget ini ya. Wong malah penyanyi. Wong wis kesepakatan sing digawe wis oke. Lah kok komplain meneh kan. Oh nggih. Tapi nganteni nggih pun dicekel niku niki diciduk orang kabeh bojone wong nggih. Keluarga mereka kan pulang kabeh, pulang semuanya. Kalau istrinya boleh nunggu di sini, maksudnya nunggu ten jopo.